Sindro Patek Songo bintang tamu nih Cak Percil CS diaturi muka gini diserampat ke masih yo. Tung tung iki yo mil.
Lah kowe iki ora krasa, ket mau tak tabuhi kanggo cangkemku karo sampean. Masa ya ora krasa? Ora krasa rumah saya kaya puwe nak gendangane. Lah iya, niki niku anggar krungu kendangan Gongo Mino terus serampat ngoten niku mesti okay. Langsung ngubah otomatis. Refleks. Wo refleks. Refleks. Heeh heeh. Menika nuwun sewu. Cek megis-megis tenan aku. Apa umur ya, Bos? Dicoto mbekane sik. Heeh. Umur umur wis tua, Bos. Matur mbah nuwun, luar biasa menika teng dalemipun Bapak Rohinya. Bapak Rohinya tak Wokat bledat Bapak Rohmat, Abah Rohmat. Nah, Abah Rohmat kali kula niku pun kental, Bos. Kanca CS. Sampeyan saestu dalang ning ndi-ndi iso nyemplung rene namung jenengan iki. Masa? Nggih, biasane mriki dalang Jawa Timuran. Ejek. Kula niku kaget, jek dong. Terus dalange lan jenengan. Abah Rohmat niku kali kula dalang sing ngaten lho, Bos. Bapake Abah Rohmat kali bapak kula niku. Sing waris, waris, dulur-dulur. Tiang tebe. Oh. Lha terus hubungane iki lho apa? Seto tak bacok ndasmu tak omong niku. Hubungane awakmu karo ning saking ibu. Oh, isek. Bu Ajah nggih. Ibu Dwi. Bu Ajah Dwi kalian ibu kula menika ponakan, ponakan. Mboten tepang. Lho. Mboten tepang. Iki lho sambunge mau piye? Seto tak bacok ndasmu sak nek ngomong-ngomong kowe karo Mas. Urung mbok bacok ndasmu tak bacok dengkulmu. Lho, wani karo Masmu lho Mas. Ning saking manten lanang. Oh, Mas Robi. Mas Robi kalian Mbak Mas Rizky. Mas kula menika isih tiang tebe. Ini lho, Bos. Didulur-dulune sesuk ben ditanggap neh karo. Isih terah. Isih Nabi Adam. Lah, pun leser menika. Leres. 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 Dalu menika mantenan lagi ngoten. Heeh, sing ngomong sunatan sapa? Mantenan. Mantenan tapi benjing badhe sunatan. Sopo? Ya aku lak anak lanang terus disunatne tok ayangan nek. Oh nggih. Yeah, tapi yeah. Ngenteni dhewe ora tuwek dhewe Yesus. Ya ora. Ya sing isine aku tok to. Ya ora ning ngono. Syukuran wujud syukur lak nggih ngoten macange. Leres. Jenenge wong syukuran ki luar biasa. Jenenge wong syukuran ki ora ana eleke ning kebak apike lak nggih ngoten macange. Niki dalu niki kula mlebet jebleng daharan napa sing mboten wonten. Kitokne kabeh. Komplit. Bakso tok iki. Bakso tok. Kowe sama prasmanan milih dhewe. Sing ndi? Ning kono ana bakso, ana rawon, ana soto, ana pecel, ana sate gule. Pun kula beto wangsul mangke. Dados tunggal. Dadi mulai sampean golek aku sampean goleki ning prapatan lampu merah. Engko milih sitok-sitok Bos engko Bos. Oh, termasuk tunggale kere kowe iki. Lah ora ning ngono. Iki mantenan iki betahe apa awake dhewe iki kudune ndongane manten ben keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Bener kuwi. Lagi ngoten to Pak Cange? Ngaterane. Jenengan pun matur napa niku? Ndongake manten. Mok tirokke aku sik lagi kowe iki mau. Sore mau aku wis ndongake muga-muga temanten karo Mbak Rizky karo Mas Robi tansah pinaringan sehat dadi pasangan sing sakinah mawaddah barokah. Sampun niku wau. Wis. Aduh isin aku. Isin aku. Mosok wis ngeniku awakmu apa? Wis. Aku wis ndek ingi subuh ning kene, Pak. Iya iya iya. Tak dongane iki, tak dongane. Ndongane iki. Mas, sapa jenenge? Mas Robi. Mas Robi karo Mbak Dwi. Mbak Rizky. Mbak Rizky. Mbak Rizky karo Mas Robi. Mbak Rizky Rido. Rido tak biacok lho kira tak omong sik to kula. Niki kula dongane Mbak Anu Rizky kalian Mas Robi. Iso donga tenan kura? Enggak, aku tau pegatan lho. Kuwi dongane lho aku ndak anu ndak iso aku. Ora entek mandi. Paling gak aku ya kudune. Lah piye? Kaya aku meniki lho isih suci. Suci. Kowe iki Kowe ngomong suci kok ning ngarepku. Aku tak lempeng galeng lho. Lempeng galeng sak sinene. Biasmu kuwi. Kowe ngomongne jajal manten apa coba ayo. Nak manten kuwi sing penting omah-omah. Omah-omah kuwi dalam berkeluarga kudune iso dadi watu krikil karo gragal. Iki bocah iki jane wong mantenan apa kon ngecor. Kowe kok iso watu gragal karo nandani mantenan. Nandani manten utawa watu ora iki lho. Lho kudune nggugu aku. Iya jajal Mas. Yo isih enom iki tapi pengetahuane. Iya paham aku. Watu ki apa? Watu ki apa? Manten dalam keluarga kuwi kudune iso dadi watu. Watu kuat ngatur wektu. Oh. Dadi wektu kanggo keluarga, wektu kanggo anak bojo, wektu kanggo wong tua kudune enek dhewe. Berarti keluarga nggae anak dhewe nggae nyeme-nyeme ya beda. Nah. Iya. Patekan nyeme-nyeme. Ndek nang bojomu nesu. Heeh. Aja mbok omong ngene kene. Iya. Wis nulis status kangen bareng. Wis. Nyeme-nyeme berarti beda. Beda. Dadi harus balancing. Balancing ngatur waktu satu dengan yang lainnya. Kuwi watu.
Mari ngono krikil krikil wong nak wis omah-omah kudune iso dadi krikil, aja sampe keri ningkatke skill. Dadi kemampuan harus diasah terus sampe besok. Jadi ya, masa depan itu akan lebih cerah daripada bocah, masa lalu. Bocah kok sapi teng kok ya pinter. Gumun aku karo awakmu, teko skill orang iki lho, kok rumahsaku. Aku sapi teng awakmu kakuse. Iya iya iya, awake dhewe kene kono juragan toilete. Ramu ya bose ning kono. Kuwi lak ngomongi krikil. Krikil. Mari ngono. Sing terakhir ono gragal. Gragal keluarga. Nah wis omah-omah kudune iso dadi gragal. Gragal tegese apa le? Kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Dadi grapak karo sapa ae, grapyak karo dulur-dulure, grapyak karo kanca-kancane. Berarti cara aku ngene karo sinden kudu grapya. Kudu grapya. 1 2 3 4 5 6. Iki opo iki? Iki opo bos iki? Ya termasuk. Lah kok iso sen anu pancuran ngaku sendang iso ning kene ta iki bocah iki? Ojo pancuran ngaku sendang. Lah ora pancuran ngaku sendang. Masaku. Kok iso ning kene? Yo yo purek. Nesu. Pun kersane. Nesu iki kersane. Nesu iki lho. Niku lak purek mangan kabel e wis. Dengenane tak janji telu kuwi. Wis enten ono ae. Kowe lak kuwi kowe. Lah saiki nek awak lak kula nuwun sewu Mak Cange. Nek kula niku ngomongi manten mung cukup 5M. Iki biasa tak omongne tapi wilayah Jawa Tengah. Nek mriki jarang. 5M. Apa itu? Maksudnya mau 5. Ndak ndak kuwi. 5M Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Kowe rasa rusuh cel. Ora. Sumpah. Kowe ning ngene di streaming si Ge Channel. Lah leres. Di streaming si Ge Channel. Anu TikTok apa? TikTok mau wis ning. Si Ge Channel padha ae. Ali aku. Ora TikTok ora live sih. Iya. Ora TikTok. Ora. 5M. Mlumah murep mancep mlebu metu. Nak mlumah murepe kuwi aku gak popo Mas. Mancepe kuwi lho. Iki lho tak omongne sik kok rumangsaku. Mlumah murep mancep mlebu metu. Mlumah. Apa kuwi? Manten wedok kudu iso mlumah. Iki apa toh? Manten wedok. Iya sik toh ngono ta. Iki mlumah mlumah. Iki maksude mlumah ki kudune manten wedok sing sabar sing sareh, Bos. Mlumah tangane mlumah njaluk kaya sing lanang. Ora mungkin wong wedok njaluk kayane sing lanang tangane murep kuwi berarti mantene kiting. Oh, ngono. Tur engko nek wong wedok njaluk murep nyulek matane bojone. Lah, mlumah manten wedok. Lah sing wedok mlumah, sing lanang kudu iso murep. Lah, wong lanang nek iso murep kaya bae. Idoni lho, tak idoni lho kuwi malah. Murep iki ngrungkepi rumah tangga. Oh. Mas Robi sampean kudu iso wong tanggung jawab. Presiden rumah tanggae wonten jenengan. Paham napa? Bendaharane wong wedok. Sebab apa wong lanang gampang stroke? Sebab sing duwe cekel sing wedok. Contone sapa? Aku. Masak aku yo mumet ndase. Dadi wong lanang murep iku mengayomi. Mlumah murep mancep. Lah iki lho sing mancep. Nek perlu diongkek-ongkek aja nganti cepot. Iki opone iku? Iki lho meneng apa Mas? Eh sing mancep iki. Mancep diincepne atine, cintane diincepne dadi siji aja nganti cepot sampai akhir hayat. Mlumah murep mancep mlebu dilebokne tus tak idoni kowe aku tak omong sik iya. Mlebu dilebokne pikiran sing positif ora usah ngrungokne wong lak rung roh dhewe kenyataane. Oh ngono tegese mlebokne pikiran sing positif metu metu nalare insyaallah dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Sing diconto napa Pak Dalang kados kula sinden yoga sae ampun nyontoh batang setunggal niki. Iki sakniki nuwun sewu. Nuwun sewu kula ningali sinden jenengan niku sakniki wis cara wonge bersinar. Bersinar. Kados nduke niki. Nah, niki sik niki ndi Mas? Bas. Nah, iki lho. Niki lho gawa mic dhewe iki. Oh, gawa mic dhewe. Namanya siapa cantik? Kula Melani. Melani. Melani di dalam saya pundi? Saking Rembang. Rembang. Mriki vokale sinten? Gunung Sari. Tanggone iki lho. Di rumah. Aku mau akal karo cah iki yo kuwi. Tak takoni guru omah iki. Dik jenengmu sapa, Dik? Melani. Nak mriku kan mu dadi em. Omah ndi? Kula pendem mriki mawon. Niki lho, mosok wong dipendem. Desane pendem. Oh, pendem. Melani saking pundi? Saking Rembang. Tese single napa sampun gedabel? Tese single. Sampai single. Oh, iki berarti sik single. Napa niku kesukaan-kesukaan hobi napa nuwun sewu? Hobine napa? Tilem. Turu.
wong wedok. Wedok masa iki ditekoki tenanan hobi turu piye to Bos Inden Bu Bos. Ila hobi turu gampang meteng sombean mesti. Masa iya? Kalah ora percaya. Togo kuwi turu ae, anake pitu to. Iki bakale iki produksi anak terus iki besok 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 lah hobimu pindah. Iki lagi lulus SMA. Oh lagi lulus sekolah sing pinter nduk rasa pacaran sik ya. Enggak boleh dikenal yoga aja gelem ya. Jaluk tulung ya. Aja nggugu pakde mu percil. Nyapa kok ora digugu? Aku ndek nane sing gugu telu pegatan kabeh kok. Iya ndek ya. Pak anu apa sinau sing tenanan. Nomor loro kersane tepang kula. Dangu mboten pangke. Beh iki lho bocah iki leblalak blalak dono. Piye, Mas? Wah, ayune kaya ngene dalem mripate. Piyu piyu piyu. Lek ku wong lanang delikne apa ku ndekne dhuwit ning ndi mesti roh lak mripat mripat ngono kuwi. Apa iku ora percaya? Berarti intelijen. Alah, paring asma sinten, Nduk? Derek pi tepangan kula Lila Om. Lila? Nggih. Om. Jangkrik. Tuwek aku celok Om. Tuwek aku celok Om. Om ya. Omplung. Namanya Lila ya? Iya. Tesek sekolah, kuliah napa? Masih kuliah. Masih kuliah. Nuwun sewu hobine napa, Nduk? Saya hobinya menggambar. Menggambar. Bocah menggambari ndak-ndake besok dadine apa kowe? Paling gak yo dadi ars artisek. Eh, artis omong-omongan apa? Menggambar ki arsitek. Kok rumah sak. Arsitek. Lah kula wau ngomong napa? Artisek. Kok ngawur. Lah nggih iki. Artisek niku arsitek. Arsitek. Ndak-ndake desainer. Desainer. Iya, wis. Nduk, lak umpamane iki bocah koyo ngene iki, bocah lak njaluke gambar senengane gambar, Bos. Dirabi enggak apa-apa daringane ora bocor bocah koyo ngene. Sing penting aja gambar kancane. Ah, iya iya kuwi ya. Kulino. Aja gambar kancane ya. Iki wis senengane gambar kancane. Aku sing digambar. Iya. Adik, terima kasih, Adik. Sing gambar awakmu ki lho ya sapa? Sapa menene sing gelem mbok tak gentenane. Ngomong karo Aa. Aa. Celuamu ee. Rumangsa aku. Terima kasih ya, Dek. Sama-sama. Bocah kok iso menik-menik kok benik tek ngono to. Kuliah ning UNES. Oh, UNES. Nomor 3 nuwun sewu bareng asma sinten, Mbak Yu? Nami kula Ida Lala. Ida Lala. Halus, Mas. Halus ta iki. Iki tenan halus. Bareng asma Mbak Ida Lala. Pi dalem saking pundi nuwun sewu? Surakarta atine. Solo. Nuwun sewu hobine hobine napa lho, Mbak Yu? Meteng. Pun-pun daringane bocor pindah lintune. Nom-nomane iki daringane. Bareng hobine meteng kok terus pun-pun-pun. Lah piye wong lanang ora kok bergaring kok, Bos? Namiku lho. Ora. Anu, Bos, sing takon lho. Ya njaluk tulung sing ora pate bongen, Bos. Iki angel jak momani. Aja. Lah piye wong ora diom, ora ditekoki kok. Nuwun sewu paring asma sinten, Mbak Yu? Kula pun ya Siti Andrati wiaru mewangi sepanjang hari. Iki adike Pindo. Iki. Oh, tangane Pindo ah adine yo iki. Yo iki. Ketemu aku. Lah iya. Nuwun sewu Mbak Yos. Anggih tas pundi? Mbak Yos, nuwun sewu pi dalem saking pundi nuwun? Terus saking Blitar. Blitar kemawon. Menika gadah hobi napa mboten? Hobi enten napa ya mesti eneng to ya jeneng manusia hidup ya mesti duwe hobi to Mas Precil. Kuwi lanange sak kecape kono sewu kecap apa, Bos? Tulisane iso ya, rintik-rintik. Rintik-rintik. Saestu niku macange. Nuwun sewu hobine napa? Bayi, Mas. Bayi. Ya, sitoke meteng, sitoke bayi. Wis, wong lanang ra kok bergaring, wis iki. Pindah, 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 pindah. Sing ngono. Iki lho apik iki. Nam, wah iki lho. Sempol kor. Ya, bocah kok sempol. Sing ngendalu, Mas Percil. Urung mbok takoni wis semaun wis. Iya, iya. Wis nyopo sik iki. Lah, ayo lagi jantenan iki. Nuwun sewu paring asma sinten, Dok? Sing ngendalu, Mas Percil. Sing ngendalu. Nami kula Mei Anggara saking Bangilan Tuban. Saking Tuban. Mriki wae kalih sinten nuwun sewu? Derek kalih para yoga. Bareng kula kersane yoga-yoga. Nggih. Nuwun sewu Mbak Yu. Nggih. Pidaleng saking Tuban. Menika hobinipun apa? Kula niku masak, Mas. Masak. Nggih. Ya ampun, umpamane masak niku soto, ndamel soto niku carane pripun? Ndamel saset mawon. Alah, ngomong-ngomong nggih mi sedap. Jangkrik masak. Ya bener ta?
Gula gua omong apa? Jabatan kula hobine masak. Masak soto niki pripun saset ne. Ya bener jenenge masak, penting ngetake kompor. Ya ya. Tapi bumbu-bumbu kudune apel ngono. Saiki simpel. Simpel saiki simpel. Guan kuwi opoe mie bendino keriting zaman raiku. Ya ya. Iki aja bos iki daringan bocor bos iki bos. Aja-aja. Aja-aja dirabi. Mboten usah daringan bocor. Daringan bocor. Menika kula tak pengen tepang sing nama nika nika. Ibu, Bu, nuwun sewu. Pojok. Sing sita wis persiapan sik. Tekono. Lah kok tekoni aku kuwi lho. Giliran sing nom-nom mbok takoni bareng sing tuwek kowe mbok. Lah piye? Kancane ngene malah iso kadal luar. Ya ya. Bareng asma sinten Ibu? Kula Yuyu. Ibu Yuyu. Pi dalem sing putih nuwun sewu. Saking Bluro. Bluro. Tesik saged dahar nggih. Walang kita. Ngecek nyenyek kowe. Nyantem sepok iso ngono. Rumah sammu Bu Yuyu iki wis didulang ngono kuwi ya. Maksudnya ini dar nopo lho Mas. Oh, dar nopo. Bu Yuyu niki seprawan. Iya iya iya. Zaman Jepang. Napa badan jenengan diulang nopo? Mboten. Nuwun sewu. Tasik gadah hobi. Tasik. Nggih, hobine nopo nuwun sewu? Nggodho para yoga. Iya ampun. Yoga-yoga digodho mesti metu teko toilet karo nggodah ter. Lah. Mesti iki. Sidene kok gak tekene sing benah lho, Pak. Iki ra yoga. Sak rokokane kanu dhek metu. Oh, saiba. Mesti mosok sakmu yo sen doyani lho. Apa? Oh jenenge. Oh nek bojone malah games-games e. Kenapa nggih? Wer. Yo kemriu kuwi diku banyu anget gurih. Korbane sapa terus ya? Nuwun sewu Ibu. Menika niki wae mangke wangsul piambak nggih. Nggih sareng ronggo. Ih ngoten nggih, mugi-mugi mon selamat. Tes pundi kula sareng jenengan? An syukur rasakno wae. Anu kebek mobil kula jenang tok. Boten Bu, tesih lodang kalih. Anu beda-beda, anggone beda wong sampean Jawa Tengah aku Jawa Timur. Matur nuwun Ibu. Nggih sami-sami. Ih batang sitok iki. Tang. Tak takonane Bos. Takonane. Tang batang, tang batang. Saya tak tang nul kok iso nul kuwi sapa tok jai nul iki sinden kondang manuhara saking caruban madiun Jawa Timur manuhara opo engko mau rias engge celana bal-balan ijo manuhara iki lho manuhara bias akil mesti jai nul eh ya wis njaluk njaluk dirayu sing terus Diajeng Jainul. Sing apik ah sing apik nesu ngono. Diajeng Manohara, Diajeng. Sliramu kok tansah beto ati, sajake kok rada simur-simur. Tuket atimu. Simmer-simmer. Ono apa? Kok rada simmer-simmer. Injih mboten napa-napa Kang Mas. Alus tak omongi aku ya alus. Kon ngatek kon arek-arek. Mriki wau kalih sinten monggo jumeneng. Karene-karene. Jaluk kae awakmu kae lho. Eh, turutana ta cel. Aku ya wong wedok kuwi turuti. Wong kok rumangsaku mau-mau niki nyapa. Sah kok rumangsaku dolan. Bokong iso disemprot minyak. Kuwi mbok go jagani ngerti nek hobimu ki nyosor. Nggih. Piangetan. Wingi nane sepon bos asline bos. Kuwi sepon bantal lho. Eh, Dik. Eh. Nah, sing alus toh, sing alus. Loh, eh Cahyu, eh tamu. Ye. Ketoke bar disemprot lagi bisu ya. Mosok toh. Lah ya. Diajeng Manuara. Dalem. Isono. Kenae, Bos? Isono. Mbak Dek Manuara. Dek. Eh. Piye? Wong edan. Ngopo? Aku di. Ana apa? Kowe iki ora ngerti artine. Kowe iki dinteni kon nukokke ali-ali. Ali-ali ono ning kene iki. Kene. Iki ngene. Eh lah drijine kene karo kene padha ngono lho. Adik, adik Manu, sini sini. Sini. Duwe bet bet. Be, duwe bet bet cok aibu. Lah kok terus popi suwi ben kapok. Kok malah dadi jam ora genah kok ben kapok benan. Hei, nah, eh, nah, no, man. Eh, man, man apa no? Lah ya Manuhara culane ya man no ya kena to. Man. Man komplit, sing komplit. Sini sini sama sama sini sini.
biar adik-adik biar tahu. Oke, okay, sini. Oh, jaluk spot. Oh, jaluk spot. Spot ana lur. Sing enak. Spot, Mas. Aku jaluk tulung lur, bisa niki. Yo. Disiarke apa langsung? Belum. Siarnya apa ora? Disiarke apa ora? Yuk, bareng-bareng hadirnya artis selanjutnya luar biasa untuk ada semuanya. Kalau naik langsung kita widoni lur. Yuk. Ya Bapak. Ya Bapak. Langsung kita sambut, disambut nganggo iringan sing kur meriah. Kur meriah. Kur meriah iringan langsung saja bersama Ade Manohara Jawa Timur. Asoy Giboy. Ora nganggo Giboy. Yo, oleh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La Aduh cara salah jengipun berobosan. Kowe njaluk sing piye, Nduk? Njaluk sing ngono kok ya. Oh, sing musik, Mas. Nesu lho, Mas. Kula nesu nguyui. Sing terus sama. Sing sing gambyak, Mas. Kula nesu nguyui penonton lho ning ngene ning anu. Pantes saya wingi mulih-mulih kecing kabeh. Yuk, bareng-bareng Adik bersama Manohara. Yo. Bi. Bri. Oh, di aku. Oh. Awan-awan mlaku ora nggawa payung sandale sisere lamane mentung Surabaya keker sine mapiyun mapiyun Jakarta gawa sekok. Iya iya. Entul. Saya perawan yo ngono kuwi nek mlaku ditata sing demes entul-entul ngono. Dalu Mbak Manohara. Sugeng dalu. Sih tak kuwobrok ndase kok saiki. Kaya sembodro. Pripun kabaripun sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Alah. Iya. Lah nggih sae mawon. Alhamdulillah sae. Sae dalem jam pinten kalau mau? Saking dalem jam sekawan. Mbok pilih. Tanganmu. Ya nyapa wong lanang padha lanange iso nginang ngene. Perawan isih perawan. Perawan ya sakil kuwi kok. Panjenengan pripun kapawartosipun? Ya pandu ngamu sehat-sehat bae. Alhamdulillah. Iya. Monggo ngersakaken es gosrok monggo. Iki lho. Iki kor. Rene kor rumahku. Wong sing aneh. Durung ngerti apa urung tepang karo piyayi sing siji iki. Sopo? Mosok durung ngerti? Ora ngerti. Sopo? Aku sopo? Sing aran tak percil. Emosi matamu. Lah aku diambungi sosor ya kudune awakmu bangga diambung karo piyayi kan Sulisting Marni. Lah sing ambungi wedok asli lah apa-apa ke batang kok. Batang piye kae yo ayune ngono menih. Rene oleh wele. Iku oleh bongor tenan. Nduk. Wis ben kene bos aja rene bos. Ketoke kowe ning kene dua antem sandal kowe malan. Ketoke gara-gara kesuwen ora tek kanggo. Iso kaya ngono lho, Tren. Bocah rupane kaya mujair lho. Kudune awakmu seneng jengkolmu kuwi. Ngambung mak srok ngene brengose kok. Lagi ngerti nak jenengmu iki tak percil, tak wenehi weruh. Lah kok langsung diampuk kudune bangga. Macange jenengan atasi ampun nomor iki, dibalak sikat dhewe tak ciak dhewe bisa. Aja, kuwi mrono bintang tamu sing diramoke karo Pak Ji Pipin. Lah, sapa senengane rene? Mas Pipin. Sampeyan kok aja nyanyi aku. Genda aku ki Pak Pipin kuwi lho. Boleh seneng kamu sing jenggot naga. Haji Pipin kuwi karo aku piye, Mas? Yeah. Aku mbiyen tahun duwe anak lho, Mas. Mosok ora ana ndase. Iya, Bun. Gantinen dele dadi nyenil cilik ngono. Kor menene? Lambene delengen ta, Pak? Kayak mau erat ngono. Delengen. Jalukane awakmu. Dron, lambene koyo lu gender.
Gendong sing iki apa sing kae? Kowe. Aku. Kae wis, kowe urung. Kuapok buang kowe. Mati. Buang kowe. Kowe ning kene, dhek ning mburi tek langsung dikalung tus. Tapi aja lekone kok ya. Nanti kesucianku hilang nanti. Ora Pak Sigit. Pak Sigit di. Lah iki rupane kok Pak Sigit aja. Kok rupane kowe gendong? Gendong. Niku nuwun sewu emang ngoten niku. Ngarep ki ndo ngarep. Ngarep. Bojoku lho ora tau. Lho, kowe tak tak ditikne kok ora tau. Kowe aja cerewet tekan rumah saku dijal iku kaci rumah saku tak plek mas saku plek. Jajan mas ora tau ngaku. Kene kene kene. Kene. Gendong. Kok semalah rasane kok. Ya saya tak tau, suwek ki lho jareku. Ya. Lho ora bahaya ya. Mandani to. Ya mong. Oh, iki mau iki to. Ya iki lho pemainnya bayar muncen ya iki. Tengah. Hei, kowe rek ne to, kowe aja ngono. Aku gendong kae. Kuwi lho ketoke lho. Ngene. Aja omonge kowe. Kowe sewen. Badhe tindak pundi Mas Percil? Niki lho ngebong resek. Kaya resek iki lho. Masaku kok kaya golok gabah to. Dene. Bocah kok iso kaya ngene kok. Wedok iso kaya ngono kelakuane. Ngomong macange. Ngaturaken matur sembah nuwun. Macange kali Bulimbo. Iya. Ya matur nuwun karo Pak Haji Pipin bareng. Kula matur sembah nuwun Ayah Beb, Pak Haji Pipin. Karo Abah Rohmat. Abah Rohmat matur suwun. Pak Haji Pipin iki sadherenge rabi riyen pun ngentek nek prawan kula. Lambemu tenane. Saestu sadherenge ngilen iku pun kula diuleng-uleng kok. Prawan kok sunat. Iya. Aku yo lali. Rumahku. Dongake napa kae temanten. Dongane mugi-mugi pengantin kekalih menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal pinaringan putra yen kakung ya putra ingkang saleh, yen putri putra ingkang salehah. Amin. Makaten. Ya kene-kene timbangane cemot kabeh. Nglepot kabeh lambemu. Tarsiane bocah kok rumahku. Aku kurang gati piye karo awak. Ya suwun ya Mas ya. Iya rumahku. Mbok ya alon-alon nyapo. Ora nggo miso. Awakmu ya ora. Lah sing kalem kan. Lah lambe kuwi dilolos tisu e. Nganu padha lanange gelut eh Mas ya. Aja. Aku ndek ngono lho. Jare nyanting kempos aku kok. Jare prawan kok saiki ngaku lanang meneh. Kak aku nek musuh Mas Percilis lanang kuwi metu Mas. Piye nak lanang piye nak lanang? Iya. Laki. Iya. Wani ora? Ora wani. Iya. Antemane anter bocah. Nuwun sewu Nduk, bocah ayu. Inggih Kang Mas. Ning kene lak ditimbali kalian Bapak Haji Rohmat. Wis diaturne mau matur mbah nuwun. Matur sembah nuwun. Umpamane nembang-nembang apa pengin roh. Lah aku lagi mau nembang apa? Genduk Dena. Wi enak iki. Kula tak klasikan mawon. Oh, klasikan. Kula kan sinden klasik. Oh, nggih. Kula napa-napa saged to, Mas? Oh, klebu ituane sinden plastik. Nggih, ular kambang. Klasik. Apa? Ular kambang nggih saged. Ular kambang. Ular kambang. Ular kambang, ular serit, ular jaran, napa-napa iki. Nggih, ular keket termasuk keluarga ular lah dandan. Wayang-wayangan ngene kula gendhe-gendhe wayang pun saged daya. Napa mawon, Mbak Yu? Kukur. Kuwi gendeng patalon ning talon slendro manyura cucur ora kukur cucur. Oh mboten kukur ora gatel iki cucur dudu kukur cucur bangku nembang duwe tak dandakne kaya apa Bayu nembang slendro pelok napa slentem kula anu mawon kagem manten nggih. Oh nggih pelok barang mawon pelok barang kowe ngerti laras. Lah kula niku sinden A lho Mas. Asu. Ya sing apik sinden ae apik dhewe. Apik. Paling dhuwur ngono lho. Oh sinden kok asu lek ya jegok. Nggih. Suarane asu piye Mas? Kok tak kok suara asu bareng. Iya to. Iki saiki suarane asu wis pindah dadi kirik cilik. Oh kirik cilik. Suara kirik cilik piye? Bocah iki pinter bocah iki Mas. Lah nek mbak-mbakane kirik suarane piye? Lah kok pantes dheke karo kireke. Tah ora masamu yo dhewe ditakoni. Yo kan tak perhiwanan karo mangsaku. Pelok barang Mbak Yu. Nggih.
Segeter mau ambung ora? Oh, niku langganan kula. Oh, ngono ya. Lah, ditantang wani, ditantang wani ora kowe. Eh, Mas mumpung payu lho, Mas. Mumpung payu. Biasane ora ono sing kenyang kaya. Heeh, biasane aku ki torok kok. Biasa lah kuwi. Torok. Kuwi mau diyani bosok tenan. Gegarane mawon. Iya, iya kula. Heeh. Gegarane semono. Ayah bek. Ayah Pipin, nyuwun apa ayah? Wah, kene. Ayah, nggih nyuwun jenengan balik lanang meleh. Ya aja kaya ngono kuwi. Kita wae sing alus wis kaya wis kadung tak klontok. Ya ayah. Minta apa ayah? Nembang. Nembang mau lho. Gegaran. Iya. Oke, ya. Kersane gegarane iso koyo ngono iki. Sore wedok tenan. Sakit. Ya apik tenan jan. Pau sampun dar, Mbak Manara. Sampun. Sing guri yo tetep. Gurine iki aja jebles. Lali. Lawuhe napa mawon? Kali napa? Nggih. Lawuhipun anu napa niku jenenge bakso. Heeh. Tapi mboten damel kubis. Oh iya. Akhire jebles. Kubise mesti entek, napase entek dadi bali lanang. Terus sing guri mesti entek. Iyo pas ngumun aku. Bocah iso menik-menik kok benik tek rumah aku. Pendah benik tek sak menik gedine. Benik buta. Lah kuwi butane mangap dhewe. Lah iya. Terus aku ki sing bawa jenengan sing ngartekne ngono lho. Nyapa kok diartekne barang wis kono ndak bawa tak. Ya nang kono mlaku-mlaku. Iki maksudnya dhek kudu dhek sebagai artis. Translate ke lho Mas. Ini apa? Translate. Gak ngomong aku. Lah kayak kuwi ta jenenge sing dibahasane. Translate utawa pro. Wong omah-omah iki ra mikir perkara bagus lan ayune rupa dudu perkara bondo. Terus ati pawitane. Oh, berarti terus. Heeh, terus ki hanya hati yang menjadi pawitane. Wah iya. Bahasa Indonesia pawitane. Terus ada Kak Cahyo. Lepat bisa. Iya, gorokan kae ya. Ki nggih gorokan tak ngene iki dudu ya. Ana wong bawa kok tekek. Pikirku kaya wis selentang. Mbok sawang ngapane to, Kak? Gulu menjing. Gulu menjing kok dodo? Ora iki gulu menjinge iki enek ora lah awakmu lak tak piteke dadi wedok. Heeh. Lah iki dipitek dadi apa ya? Iya. Waliane. Masuk kuwale. Ampa. Apamu? Di gulungmu? Iki lho gulung menjing. Iki lho gulungnya sing ngisor lho Mas. Duduk. Eh duduk. Ngawur. Gulung. Kurang ciri nih Mas kira. Gini kurang ciri nih kira. Gini. Gini. Bok tekek. Bok warang. Bisa ditekek. Eh. Ya kenapa nak tambah cili? Nangil ke. Iki yo ngomong biasa. Enak dirungokno kok. Suarane, suarane koyo Mami Okta yo. Iya, iya. Terus napa? Teko Mami Okta ora. Lah iya. Ayo. La ko lah saiki gilirane iki nak dipetek. Ayo, tawa kek ndase ayo.
upama ning anu tak paten ana wong loro pisan. Ya angkrek kok aku iki karepku belajar kaya awak-awakmu iki. Kena. Lho piye nek? Pi bukan iki diceketok, Mas. Nyapa? Kuwi contone ning nang sikil. Angger sikile mingkup suarane mesti cilik. Oh, piye? Lah kawitane kuwi ngono kuwi. Iki ya? Heeh. Coba. Tan kenati nombes arta. Kayak kayak biular malah kayak kucing kerah. Lah kuwi kuncine ning kene ning sikil. Lah kok iso ning sikil? Lah anggere mingkup ngono kok mesti kedhitet to, Mas. Iya. Lah nek kaya sinden-sinden iki lak penak. Umpam marek lungguh ya kalek lungguh mak plek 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 plek. Lah nek aku leren mapakne to, Mas. Lah mapakne nyapa? Lah nek ralon-alon ya kelungguan. Iya ya. Iya diubetne. Teknike kaya ngono kuwi. Masamu dandan wedok ngene iki rumah penuh dengan nganu, Mas, apa ki perjuangan. Perjuangan. Perjuangan pas-pas ngene lungguh mak kelungguan pada meletos. Iya iya. Ngono kuwi apa ya tau? Matus ngono kuwi apa tau? Ya tau lali ora tak taleni ya. Iki mau dikubetke mengguri ngono. Nggih niki ampun kula taleni ndase ya. Kula parane mengguri aman. Iya iya. Kok kaya buntut ketek ya. Ya mari ning toilet batin kula. Apa nanti anu nul aku ya ngono. Uyuh ya rene. Lah uyuh ki wadepe kan ning toilet rene. Lah ya kok dek ngene karo nyantai. Oh ya bener lah ditarik. Sebenere wadepe mengguri. Lah anu lali ya bendrate urung diculi ya. Iya iya iya. Lagune napa, Mbak? Pak Pipin. Iya, Pak Pipin. Mah. Nggih. Mah lho lagune pelok barang. Kelinci ucul. Kelinci ucul. Nggih, monggo. Asik. Ya, ya, Sa. Kelinci ucul digarap cara Bali, Sa. Ya. Oh, Bali. Oke. Bali. Ya. Oke. Aja digarap keras-keras ya, Mas, ki aku lagi mengandut anaknya Pak Pipin. Iya, monggo. Kok meletek-meletek. Buka. Rumah saku. Aku ki tau meteng lho, Mas. Iya, iya. Yo. Wis tak weski anakku karo Pak Pipin. Mosok terakhir tenan, Mas. Terus nelongso. Wajah iki mirip Pak Pipin. Mosok tenan, Mas. Tapi anakku iki ketoke prematur. Cacat anakku. Cacat piye? Tak weski kan ning layar monitor nek kan enek gambare. Banjine ndase ning ndi, tangane pira ngono to, Mas. Kuwi tak weski, Mas. Anakku sirahe gundul. Lah kok rambuté ning gulu, Mas. Kuwi gek menungso apa? Aku yo ora roh, Mas. Lambe tok, Mas. Iya iya. Wong iki ya. Nah, lambene ning gun-gunan Mas. Pas mau USG kuwi pas kaya demit ta. Anane piye? Pak kaya Pak Pipin blejet. Ngawur rek karo Mas aku. Lah menika wonten Mbak Lala Widi. Apa apa tenan to, Kak? Lala Widi. Eh, kok Lala Widi ta? Karmidi. Lah, nah iki dudu Lala Widi, nah iki Lalapo. Nah iki tukang golek wedi. Iya. Oh, menika. Menika lenggah riyen, Mbak. Anu, Mbak Manu. Manu, inje Kang Mas. Nggih, makke minggah male karek kula, nggih. Nggih. Nuwun sewu, Mak Sange. Sopo iki, Bu? Nggih, menika, menika panyunipun Bapak Haji Rahmat nggih niki, sinden wanita Rainaga niki. Pesenan nika. Dalam rai kuwi pokoke gayur to Rainaga. Dik. Tepang. Ini tangan menika kalian. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Nggih. Tak kenal maka tak kampleng sayang sayang wis diwarai karo Pak Dalang ngono ya aku sosok lali lho yeah. Wilujeng dalu macangi duh harumnya baunya ngerti to Dalang nek ngerti sinden ayu mesti ngelem aduh ambune kok wangi tenan ya yeah, ya yeah, ora apa-apa paring asma sinten nduk nggih dipun tepangaken warga masyarakat bakalan nami kula nyiliti Mas siap kok iso nyiliti win? Ya nek wedok kan ning dinggone kan mesti nganggo nyi. Nggih. Kan jenenge kuliti, akhirnya aku diceluk nyiliti. Nyiliti sapa? Ya nyiliti Pak Rahmat. Ora tau Mas aku. Nuwun sewu Mbak Yu. Nggih, sadherenge pun kula matur mumpung menika tasik wulan-wulan Mei, Mas. Nggih. Wulan Syawal paling gak. Wulan Syawal. Macange kula ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sepinten gedhene kadahan kula, muga-muga tasik gedhi kadahan jenengan. Kleru. Kleru karo teke sapa? Sepinten kaya aku. Ngaturaken sugeng riyadin minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sepinten agenge dosa kaluputan kula, muga-muga saged linepur ing dinten menika. Lah iya padha to. Lha kok sepinten agenge gadhan kula?
Mak Cangi, ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sepinten gedene kadan. Lah, ngene lho, kleru kok sepinten lagi. Tak contoni. Nggih. Maaf lahir batin. Sepiro gedene kelubutanku aku njaluk ngapura ya. Ya ya tole, tak sepurani. Iki piye to kok malah kleru? Sing iki dijaluk sepura iki kowe. Lah, kowe njaluk sepura lho. Kuwi iki nyontoni awakmu. Oh, nyontoni to, Mas. Kok rumangsaku kosong-kosong. Kosong-kosong anu Mak Cangi. Lah, kowangen lho, Mas. Kangen. Wes pirang taun awake dhewe ra petuk. Ya gak dhek ngene wis tau cethuk cethuk nek ora tau. Ya maksud iki kumpul bareng ngene iki wis suwe. Kopelan. Sajake awake dhewe iki formasi anyar iki lagi iki lho, Mas. Iya iya formasi anyar ya. Iki nek tenan iki nek ora tak musono Irak ora mungkin lah aku gawe formasi ngene. Kok iso teko Irak bareng. Nuwun sewu Mbak Yu. Pi dalem saking pundi? Kula saking Kali Tenggor, Mas. Kali apa? Kali Kali Tenggor niku wilayah pundi? Sumobito mriki mawon. Nggih mriki mawon. Nggih. Niku gen napa to? Nggih, gen mriki nggih anu gen anu perdagangan. Oh, berarti bakul. Bakul. Bakul iki nggih bakul to. Oh, jeneng bakul. Nggih. Bakul napa Mbak Yu? Kula niki bakul kroto, Mas. Bakul kroto niku napa? Kroto iki pakan manuk to. Manuke sinten? Manuke abaro. Alah, kok rumangsa. Cowok maksud iki manuk cean niku lho, cean ocean. Iya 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 iya. Alhamdulillah lah, Jan. Jeng jeng. Ya ampun. Ini apa? Modele awakmu karo Pak Dalang kaya kosong kopel. Piye to? Iki aku termasuk koprol. Dadi kopel. Kopel, kopel. Kopel. Lah yo pasangan ngene lho, Mas. Oh, berarti gawane dalang. Gawan ta aku, Mas. Gawan kota. Kota. Berarti kota amal. Ya iki lho kota wayang iki kota wayang. Berarti dumane kok melu kono ya. Nyinden sampun dangu. Iki bong dangu to anu. Dalang sinten mawon ingkang sampun nate disindeni Mbak Yu. Niki mboten umuk lho Mas. Alah nyapa kok umuk? Digodhok ya lambe. Kok umuk piye to? Umuk e umuk. Oh, mboten sombong maksudnya. Mboten sombong Mas. Dalang-dalang ingkang sampun kula dherekaken suwagi almarhum Mbah Narto Sabdo Semarang. Mbah Narto Sabdo. Ji. Swargi. Ji Swargi. Sinten malih Mbak Liti? Almarhum Mbah Gondo Dharma. Mbah Gondo Dharma. Mbah Gondo Dharma. Mbah Gondo Buwono. Dolopo. Dolopo. Ki Hari Bawono Surabaya. Nganjuk Joko. Tegal Ki Ento Susmono. Yeah. Jogja Ki Dalang Seno Nugro. Nyun pangapunten. Dalang ingkang sampean sindeni kok sedaya sampe almarhum. Panjen kula niki sinden pagebluk macam. Dadi sapa ae dalang sing tak elok iki mesti ninggal. Hei, labemu wong kene sing seger. Lah iki ora rombonganku kok. Oh iya beda. Aja ngedek-ngedeki lho. Ora iso Mas kok. Ya nyapa? Lah kok gak iso. KTP-ne seumur hidup. Iya iya. Nembang ya Mbak Yu. Nembang ki sakit to. Nduk sinten niku? Nduk Manohara nembang. Manomprit niku to? Manohara kok manomprit. Manohara nggih. Niki nggih kemampuane luar biasa. Dudono kemaluanmu nduk. Nah ayo. Kemampuan. Lah bukan iki iki lho Mas. Iya kemampuan. Kemampuan kok kemaluan. Niki nembang nopo saged? Lah Mbak Manohara menika kan klasik. Niki klasik modern semuanya bisa. Sing digarap kae saged. Sing digarap kae jenenge apa? Sing digarap ya Mas. Sopo jenenge? Anu rekreasi to Mas. Kreasi. Oh rekreasi. Kreasi. Lah iya Mas iki karo nembang karo tamasya anu lho Mas. Lagu yang terbaru yang lagi hit bisa. Terbaru nggih saged. Apa nduk? Afrika. Lah kok semene biasane sampean nyanyi lagu apa? Aku paling gak kan Padang Pasir Arab. Arab lah lagune sing piye Mas? Wala umri jut la kental ligat menta nadetni syatetni le qul tasdir la kenta bayani lagu angel apalane Mas Mas. Ngono ki penyanyi yo bingung. Tapi kan iso lagu luar. Lagu luar pare mbok pamerne aku yo luar yo iso. Eh lagu luar lagu apa? Benua Afrika. Mau iso tenan. Iso to. Gendangane piye Afrika gendangane piye? Deng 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 deng. Turuti Mas. Ya ya. Afrika ning nyun saya lho Mas. Anu pelok pelok piro siji opo pelok? Ha iki pelok 12 Mas. Ya ya ya. Afrika yo 6 12. Afrika. Afrika. Get deng get deng get. Wong edan tak paraimu kowe. Afrika yo. Iya tapi tutul aku. Afrika mosok yo ngene. Yo mung ngene tok kuwi. Minimal yo nganggo kunci. Apa apa kunci apa? Enek keyboard enek bass enek. Halah wonten nggih kunci lambang sari niku. Lemak daging kayu legi colok kecap cerot. Dudu kuwi. Kayane maksud iki lagu sing iso. Lah wong
apa santri pekok itu garap gamelan yang iso santri pekok mbok pamer nih Thomas lagu apa? Lagu ini bagaimana? Gendoteno santri lulusan pondok isi perawan dorong tahu ketemu wih santri pekok wih iya gendok siapa lagi? Gendoteno hijau meneh dino liani aku iso iso meneh nah, oh, jenenge kok Denok Dene. Denok ayah. Kopo? Denok asline sapa, Mas? Deni. Ki mergo Denoke bojone amarga berarti Gendok Deni, Gendok ngari liyane sono. Iya iya iya. Gendok Dina. Dina Dina apa Deni sik? Wis manut ta. Iya iya. Dina karo Deni ki dulure lho. Dulure ya. Gendok Dina. Santri lulusan TPA. Oh iya iso ya. Iya iya iya. Aku ya seneng. Gumun aku seneng ya seneng aja susu. Aku nek mbok susu aku jan anu merangsang lho Mas. Gemes ngono lah. Gendok Dina. Santri lulusan TPA. Ah itu A. Ise perawan. Durung tau dirabah. Terus gak bahaya ta? Kasih. Kok gak bahaya ta? Kok anu. Sarungan gak telanjang dada. Yo malah bahaya ta. Iya ya. Gendok Deni santri lulusan TPI. Alah kaya iso gumana. Ise perawan dorong wani rapi. Terus diidoni. Masa diidoni? Bapak-bapak tak ngene. Aku terus diidoni, Mas. Ngawur lah. Kuwi ngawur kuwi. Kuwi ngawur. Sukon mulane sami, Mas. A entuk A entuk I. Lah iki saya garwane Pak Sigit mau kan Deni garwane percil. Hai garwane Gendok Dian. Ayo. Dian, Mas. Dian. Sora. Yo yo tak golekne, Mas. Isora, isora. Tenang. Wong ning ngarep lho ya. Ya, ya. Ngarep nganti luput tak. Ya cok. Ora arep, Mas. Gendok Dian. Santri lulusan langitan. Termasuk pondok pesantren. Ise perawan. Durung pengalaman. Gundal gandul rakatok. Gak sarungan. Gundal gandul kaya jaran. Ayo kaya tak jaran. Lah, kuwi lak lagu nuwun sewu. Berarti kabeh lagu iso aku. Iso. Umpamane lagu dangdut sing anyar iki. Alah apa sing nadane wong? Ameng-ameng e. Lagu sing viral iku lho anu. Iming-iming. Ameng-ameng biasa. Ameng-ameng nyowo ya. Iming-iming. Kuncine apa? Anu anu minor nih kok. Minor. Nah, coba sak minor tok greng ngene. Minor base. Nggih. Okay. Yo, karo Mas Dio kowe. Iya. Dio sapa to? Mas Daya. Ayo coba. Coba. Sampe Mas. Na kita. Sampe sen Mas. Mas, nyapa dadani cop lho, Mas. Hei. Mati. Ibote benake to, benake to, benake to. Ibote mati. Ibote, ibote sik cop sik. Nek sembarang wis. Sak nadamu. Nah, iya, Mas. Ayo. Sing anu iki kan. Piye? Ninanana. Gila. Sing kita kaya tekan kono iki. Lah lagune ora ngono kuwi. Sing aku sing nembang awamu sing backing vokal Mas. Oh iya kak karo kendang karo kendang. Cinta siapa? Iki lho. Cinta bojone. Cinta bojone tonggo. He he ha ha. Oh, ya wes oke. Ngerti Pak kuwi. Gene sing nek TikTok. Eh bos karo aku bos bareng karo aku bos TikTok. Tonggo apa kanca? Kanca, kanca. Kanca, kanca. Nek latihan sih. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone kanca. Hei, hei, ha, ha. Zada, saya. Pokoknya kan kamu mandek aku. Hei, ha, ha. Bojone koncong. Oke. Cinta siapa? Cinta bojone koncong. Hei, hei, ha, ha. Rindu siapa?
kuwi bojone kanca. He he ha ha. Kok mbok terusne? Terus bojone kanca. He he ha ha. Hop hop hop. Kok bojone kanca. He he ha ha. Wes wes bojone kanca. He he ha ha. Alah alah alah. Bojone kanca. He he ha ha. Kok coba tumpai? Tumpai bojone kanca. Nanti tuku rumah saku. Aku kurang jelebut kok iso iso tekan kono iki lho. Datang tenan kok. Ndase kok iso dikelotok lho. Lang tupai bojone kanca. Bareng gelungane ucul kok kaya lobet. Ngene iki aku lah ya isin karo Abah to. Abah sapa? Ngene gak terus badar sejatine wujud. Asik. Asik. Panjeni remenanipun iki macange anu Abah Roman kan anggenipun gadah hajat nika saged sukses nggih dipun anu tumbali kalih menika. Oh. Nggih. Anu ya nembang ya. Nembang. Mak nembang mon, Mak. Anu niki mon. Presiden. Presiden mon kalih napa. Ya Mas, anu lagu sing biasane tayep ya. Sing ndi? Pak Di. Pak De bojone kanca. He he. Ha ha. Ojo mbok segani. Segani bojone kanca. Sing ndi? Pak Di. Pek aku Slendro. Iya Slendro. Oh iso momo cici cici. Pak Di. Pak Di. Aku putune sopo asik tek kuwe gede sesuk mlebu sopo kowe dadi sindeni ora apal cakepan kok yo kok soso lali lho Pakde kuwi wis pamer liyar lah iya kabeh wis seru sing ajari Bu Yun lho Bu Yun sing di aku putune sopo sok tek kuwe gede sesuk yen gede sesuk yen gede aku sopo? Yo sopo? Kurang ngerti kok. Yes, meru sopo? Lagune kuwi ngono-ngono lagune. Pak Di, aku anake sopo? So yen gede, aku melu sopo? Wi. Oh, iya, iya. He he. Ya kena kuwi. Seni uning putrane Pak Di. Potkan Pak Di. Niki mon, niki mon cakepan kok Pak. Niki mon, niki mon. Mbak Yosi Dian Pratiwati. Yas. Mbak Yosmi. Copodo nelongso samane taman rekoso urip panjenengan kudune dalu Mbak Yosi. Lajeng dalu bujange Mbak Limbok sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Yos. Dalem tos pundi Mas Precil? Mbak Yos bojone kanca. Nggih, nun sewu Mbak Yos, menika diaturi kalian ya ampun. Ki nyapa lho kok terus maning ngono ketularan iki lho. Kula niki Dian Yosi Dian Pratiwi hae hae Herman saku bocah kok iso nah lho bayan deh kondian niki bibar anu talilan oh iya iya yan namung anu badhe anu nyukani pengumuman pengumuman karo apa yan nek benjing aturan kerja bakti nggih nggih monggo monggo bayan nggih nggih jeneng aturan kerja bakti kali sinten kali Pak Di oh iya Pak Di sinten kok Pak Di. Nuwun sewu Mbak Yos. Nggih to. Nembang sing enak, sing sekeca, sing enak, sing nyampleng. Mbak Yosi iki sapa to sing ora kenal? Sapa? Sinden Yosi. Yosi. Ya roh aku, ya isi ya iki. Suarane apik, pasuryane ya ayu. Jogete kuwi. Jogete kuwi. Luwes. Kiki arep ngomong apa jane? Mate nembang napa niku? Mumpung enten Cak Persil asli Banyuwangi ya Banyuwangi mriko panggungipun niku. Ya iki lho. Amin iki piantun Jombang niku remenane nggih tanan. Oh ngono. Kaya ta? Mojokerto. Iya. Iya. Nggih. Sembah nun niku disimak kanca-kanca cakrane Red Fans Club CFC sedaya nggih mawon. Nggih. Mas Eko wonten sale salam untuk CFC sedaya ugi wirujing dalem Pak Iki Pak Afif CFC Korwil Pasian Jatiraga Tuban. Wah, wow, Tuban. Nggih to. Salam kagem Mas Hengki. Oh nggih. Oh nggih, matur nuwun sinten nika? Pak Afif
Jatirogo. Oh, Jatirogo. Kowe yo di penggemar Jatirogo jebule. Biasane Pak Afif iku titip lewat kono. Biasane tapi mboten titip to? Mboten. Oh yo dadi mlebu sesuk. Nek ora mlebu titip biasane. Iya. Niki mau nggih ditenggani Pak Didi. Pak Didi pare Kediri. Nyuwun setya tuhu digarap Sragenan. Wah, nggih mengke dipinangkani. Terus terima kasih niku disusul Mas Tito, terima kasih ya. Aku juga wani jajan aku mau. Iya iya Mas Tito. Mas Tito lu tenang nih wah. Wah, kenal ke? Piyane piye? Mas Tito. Dulur lanang. Gentle tenan to. Piyane gagah-gagah. Rakoso. Wis kenal pirang tahun, Mas? Lagi mau. Rumangsaku lek wis suwe. Slendro, monggo Slendro songo, Slendro songo. Hah. Ya sih sing bawa jengleng mong telu. Walah siap. Kula mau ning. Nggih, senenganku kene. Sing jengleng sik dhe sapa? Kula riyen. Oh iya. Kula aku ra caca apa nutut. Madhep rono. Iya aku komburi Mbak, aku komburi. Oke, siap. Rodok ndek, rodok ndek. Asik. Wes pas? Iya wes. Tak ukur detekku. Mam. Mam biar. Coba paman kita ora ngrasa ngopo Jel kok lapke ngopo ditutul-tutul ben resik. Oh iya Mas aku ya pengen dikoyone ngono. Ha iki lah iki kok yo melu wae. Cil, mesin ini lho, wio, ojo pilih kasih. Iya. Coba gue. Udune sing adil. Mapan sih, mapan. Ya dipasno lho. Terus itu. Ya kayak Mbak Yosi mau lho tadi pasne sing adil. Ya halo. Karo nembang suwa. Suwa. Sokor dia Pak ne. Wah aku didudul didol ngene kok. Kurang ajar aku pengen jengleng ngono kok iso. Lah kamu kok kaya ndolo-ndolo to. Kaya rumah sakit. Delok kaya Pak E, delok kaya Pak E. Kaya ben ngrasakne kaya sing dirasakno ndek. Apa nek wis dicocok rokok kowe. Mbok. Mbak. Ya, piye? Aku lho yo pengen mau lho aku kaya anu manwara. Tak. Ya. Kowe apa iso? Ya aku malah pengen. Kowe iki ra iso sing iso sing ketemu lho. Iki lho tak contone. Eh terus terus Mbak. Gandeng bala. Lho kapan nanti tang? Eh, kowe yo jare ndeluk. Jare kon minggir. Kok kono lho. Kono lho. Kaya urut absen to ya. Aku ya, Pak. Heeh. Iso begagah apa ora kowe? Iso lah. Tayet tuh tayet kuwi lho. Lali anu stocking Bu Mas. Alah. Stocking opo kulit ireng stocking. Aku kan mau nggawa stocking bulu to Mas. Bulu opo? Wong kono bulu asli. Terus Mbak, lali mau ora tak goning paper shop. Alah. Nyerah. Kliwat. Iya tak kok iki. Urung kadung semangat lho Mas. Urung kok. Kok ya wis. Yo, alon-alon ben hang penting kelakon yo. Jangan stand by lo. Pianyu wangi.
lho Mas, kurang ajar. Kok malah engkleng iki. Nek kedangi lho aku. Kowe iki kesuwen. Lah ilang lah ilang lho. Kuwi mono terote mleyot. Gua nih, gua. Kesuwen kowe karo Mas. Lah ngene tak tatasane. Sawo aku nyeklen dredeg lho iki. Lho deleng aku tempat iki. Apa diobani? Dredeg dredeg Pak kuwi Pak. Dredeg blar percaya. Saking ambote. Ayo Pak, lho. Kuwi lho kaya. Kaya ngono ampu. Perkara nyekel pusaka niki. Lho. Kuwi obah gamelan muni. Obah gamelan muni. Sir-siran ambek gandang. Selamat selamat selamat. Wes. Sim setan kacang ijo. Nek ora mesti kaya tambah-tambahan apa piye to kene. Masa jopone ya kaya ngono kuwi. Tenang to, Mas. Banyu wangi. Ora sembarang pusaka iki. Ora sembarang pusaka. Sing gedhe iki lho. Iki lho. Sing gedhe gamane ora dapurmu. Sing obah iki. Lah nyapa kok kowe iki kono saking aurane gedhe. Iso no, Pak. Teko. Lho. Jebra. Muni ta? Muni. Jajal muni ta? Coba. Sir-siran. Jajal ya? Sir-siran. Iki lho jajal iki. Ora kanggo kene. Rene. Sir-siran ambek gandang. Isso.
kaya ngene. Kempiten kok pekok wis tak kempit. Lho kok rucut. Tengah gak wani aku, Mas. Kempit kene lho, gedhe banter soalnya, Mas. Matek ngene lho. Terus mandek sir-siran ambikan jangan. Tenan ora gelem tak ngene iki terus Indo Mas. Sing Indo sapa? Sing Indo kuwi sapa? Niku pusaka. Tak kira kelekmu sing elem. Kuwi kuwi mau pusaka tenan to, Kak? Apa iki jenenge? Pu godhong. Kau nek ngono. Apa aku mergo kleru ya? Iya. Kowe nyebalake karo iki. Nyebalake karo iki. Nyebalake. Yo Kang Percil. Kowe Banyuwangi. Iki ngono jenenge pusaka. Sapa sing ngomong? Lho, jarimu mau kulit. Kuwi kulit. Kulit ta, Mas? Kulit tapi dadi godo. Jenenge pusaka ya kuwi. Matur nuwun, Mbak Yos. Okay. Matur nuwun. Wong iki ditoto to. Heeh. Coba presidenku main karo Mbak Zainul. Ya, siap-siap. Nggih, nggih, nggih. Iki Mbak Lila, Lila ngene Lil ngene. Mbak Lila. Ben duet karo Cak Slentem tanggone dhewe iki. Nggih. Rembang dadi aku melu seneng Bung Cil. Nggih. Slentem iki sebagai pelawak generasi muda dari Rembang. Rembang leres kula totone mangke mbok bilih anu Batak. Kowe maune nyapa? Nggih mau ora gelem. Reng saiki aku penasaran. Pripun macange pripun? Titip Cak Slentem nggih. Nggih, siap. Supaya bisa membawa nama Kabupaten Rembang. Siap, siap, siap. Aku melu seneng kaya ngene iki. Alhamdulillah. Ayem aku. Mergo bulananmu mesti rampung. Nggih. Kowe ra telpati pun dalange. Aku ora melu susah ngene iki. Besok gak gadekno gender neh nggih. Kowe iki termasuk tak igit iki termasuk bapamu ning Rembang durungne aja aneh-aneh ae. Aneh-aneh. Kenal penyanyi gitar lho Pak Rigit. Iya. Oh, tak gak seneni kowe. Mboten, mboten penyanyi. Gampang ya coba nyanyi Along Sinden neng. Ku yakin wis ora penyanyi Pak RC saiki Pak. Pak. Aja ngono kuwi. Aja slot mbok sing lurus. Aja slot terus kowe Pak. Mboten, wong iki mbok kaya masmu kae. Heeh. Nah, niku lho. Wong iki sing lurus. Aja minggak-minggok. Apa duwene ya kuwi disyukuri. Lah ya ngono to Kak. Inji. Batang. Eh wis njauh. Niki sinten Pak Sange? Ah Lila karo Mbak Zainul. Mbak Nila sama Mbak Zainul. Lintang Asmoro. Oh Lintang Asmoro. Siap. Nggih. Okay. Bapak Ibu sedaya tepangaken menika talon mamai bocah-bocah. Sing ndi? Sing ndi? Mbak Lila iki. Kok sapa-sapa ngono lho Mas? Sinden-sinden dengenane cethuk umi. Cethuk umi ya ngono. Oh ala wedhek mukur sakilane kok rame. Ada yang ngurus lagi kelakuannya Mas. Iya. Ini cara Rembang ben omong cara Rembang Cil. Iya. Nesu cara Rembang. Nesu cara Rembang ya. Kelakuan saiki ada yang ngurus gini. Barang kita tolno yang dalan niku lho. Piye lah dek. Dek wong aku. Aku tekora dinggo ini lho. Lah WU ya wis dondek kabeh duwe. Lah iya. WU ora ono sing mbokekno aku. Karepem piye? Karepem piye ngene iku? Lah watakmu siset. Watakmu siset. Para penonton yang tidak paham bahasa ada translate kata-kata di bawah televisi Anda ya. Iki padha rembange dadi bosone koyo ngene iki. Aku mbiyen jaman perawananku ya cilik ngene iki lho Mas. Jaman nurung mambu nganu kabeh iki ya ngene iki. Kabeh aku saiki steril aku. Apa yo? Koyo ngene kok steril yo apa? Kaya kucing. Aku disteril aku. Dari dibotot. Iki menika persuntaran lanune napa? Lintang Asmoro nggih. Lintang Asmoro. Gentenan Mbak Lila, Mbak Zainul karo. Kok Mbak Zainul niku sinten to? Mbak Manuhara. Sampeyan yo ngono. Nolak penyakit sampeyan bos sing njaluk Mbak Zainul kuwi. Jenengane iki pun katon to. Ayah. Ayah. Ayah sep. Ayah. Lho. Nek garwane jenengan nek kula manggil jenengan ayah niku terus remen lho. Asik. Remene piye? Lah timbangane napa dimaru kalih wedok nggih kalih. Malah mboten resiko nggih. Abimu. Lah terlalu to mawon, Pak. Malah mboten resiko. Lah lek yo ngono yo yu yo. Yo yo panjene ayah karo bunda siki kan wis. Bunda. Kok bunda. Lah kaya ngene yo ora. Nggih. Wis suwi to rene. Cemriki. Suwi to ning Blitar. Engko nek wis pinter ndang metu. Yo. Dewe. Kowe metu ae kok dhewe terus dadi pengajian. Malah kaya sing lawas. Aku ora ngerti komen aku. Heeh. Heeh. Kowe kudu suwi to ning Majapahit.
yen kowe wis iso opo to sing dadi kekarepanmu bakal kowe dadi ratu oneng Majapahit iki lakon opo Damar Wulan, Damar Wulan. Iya. Kuwi iso sembarang lakon iso apa secalur. Nuning iki. Tapi lak ngene iki nggo mboten saged tes ya. Ora iso. Soale jamil. Nah, coba. Iki Mbak Ida Lala. Nggih. Kersane roto, makane lak mboten roto mboten sekeco. Nah, nggih. Kula tak sing anuon, Mbak Ida, kalian Mbak Ida. Kalian gendenan. Piye? Hae, piye? Kowe PK karo Mbak Ida? Heeh. Kowe karo aku iki lebut kalah. Sesone. Yo. Yo. Kowe percil PK karo aku. Sini aku. Medun kok mobil tuku ning Indomaret. Yo, aku tuku wedak aja. Totoane apa? Pentas gratis. Pentas gratis. Alah, le pentas ijol-ijolan bojo. Labemu. Kowe kok iso ekstrem. Ekstrem ijol-ijolan. Nggih, kula mau. Kowe gelem ye. Ayo. Kowe gelem karo sapa? Yo karo sapa? Kandoyi. Lho. Bojone ayu to. Ayo. Kayak gak gendong orang aku gelem mas, aku ya gelem engkau nek kalah dari bojoku wis alah nah, alah mesti ngalah kowe gak wis gak wis HP ini didol ae nek karo apa karo kae bojone sing bedhok kae sapa Joyo ya to alah wis bojone ayu loro lho sopan piye meseman Mosok ta yo? Iya. Doyo iki wong apik. Ginsul bojone Joyo. Ginsul mare manis. Ginsul sak cangkem ginsul kabeh. Niki ditelasake apa mboten? Manisne. Diteruske. Oh, jeje. Permintane nanjake kowe mung asase. Oh, siap. Iki limbuanku mung setengah 12 wis antar. Lah niki pun nanjak lho aku. Nanjak apa? Jam 11 nganti jam 2. Niki pun nanjak. Iki wis los bos aku. Oh, los. Oh, nggih, nggih. Sinten maling kan dipun aturi. Kersane roto mate mboten sekecol mboten. Mei. Bindo apa sangkan dan pewangenan tresnaku ing sliramu sayang Bosek, kowe aja ngisi-ngisini aku. Dalem, Pak. Jogetmu sing apik ora kaya ngono. Contoh licil. Joget iki sing apik. Joget tok klunu kok apik golek welut. Lah carane piye? Iki lho, Dron. Apindo pasang dan pawangan. Terus ngono ya, Mas. Diterok nih sing energik kok piye rumangsa aku? Larep ndi to niku? Tuban tanggamu. Alah, go, Mas. Modelmu macara kenal. Lah iya. Tangane piye, Mas? Tangane ngene lho, Nduk. Delokno. Pindo. Apa sangkan tanpa mengenang resa. Oh, ngene. Dirasakne. Tangane ngene. Ya. Sikile piye, Mas? Pokoke, Pak. Sak piro, Mas? Samene. Iki rata munggah rata munggah sithik. Kita ora pengalaman. Rata munggah, rata munggah. Rata munggah, rata munggah. Iki munggah, iki munggah. Eh, bokonge mundur. Masuk. Wes ngene kok yo. Aku ngengehi ngono. Iya. Ayo, up. Ayo pin, ayo. Pindasa. Eh, aku orang aku. Bocah gitu to. Bocah kok dedel ora karuan. Pindo. Pasang tanpa wangen. Ah, oke. Pindo srut maju deleng nek wis posisine nek wis pindo srut maju ngene Mas lah iki angel rada iki ta yo bangke cor-coran to Bos rada suwe-suwe iso Mas suwe-suwe yo 3-2-1 yo pindo anu kurang maju kurang ngene iki sikilmu ku diajokne lho Mas sikilku iki lho sing iki. Aku kleru jupuk aku kleru. Seneng kleru gone kancane. Lah iya ya. Ayo lho. Pindo. Mobang. Tarik. Lah pinak pindone pisan ae pindo ya Pak. Dadi ngene lho Nduk, momene ngono kuwi sing ngarepi kowe kujune meresapi ora terus gerakmu ora diresapi lho Nduk. Pindo. Kan meresapi hayati. Hayati. Beleni ne? Iya no, kowe ora meresapi, mburine wis apik, ngarepe sing elek. Ngene. Ayo. Up, ayo. 3-2-1. Pindo. Yo. Bablasen.
Mas kita kok kaya sindenmu wangel-angel buat sinden. Aja misi-misi rolawe. Jerene kongon mampeng. Gini-gini. Nah iki lho mesti apik. Nah iki lho aku jago iki. Nah iki aku jago lah iki. Nah iki wis gak jago bel. Wis jelas iki anu wangi wis blitar. Ora lho, tapi aku jago iki lah iki. Karena mikir sawangan. Gini, ha. Ya apa? Iki lho. Iki lho. Wis mapan dhewe. Urung diapa-apane langsung dadi. Lho conto mbakyumu contone deleng. Senti-sentimane ya sak menika. Yo, yo. Apa? Pindah. Yo tenan to. Wis, menika tak mengi yo. Kuwi kalusen kuwi. Kuwi kalusen sing rada cepet mau kaya aku jeng sisine blitar kowe. Ayo. Ayo. Pi, ayo. Pindah. Sing senior re. Senior yo sing energik yo. Ya warai. Energik energik. Ayo, Mbak. Ida lali-lali. Mbak Ida. Ya, er dadek dadek. Oke. Asik asik asik. Ya sampe iki pas. Ayo. Ayo. Pindo. Ayo Mbak karo sampe. Kulonane biasane banter, Mas. Yo. Saiki saiki. Iya. Pindo. Asik. Ya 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 ya. Ora iso bali. Bali lho Mas iki Mas. Balik nang sik, balik nang sik. Ulonan iki apik Mas, banter aku iso ngene. Sumber selamat iki bawa banter-banter. Lah ngono. Patekan bis sumber selamat barengan. Aku wis pokoke lak cacah lak diwarai pisan pinter aku seneng. Ayo Met, close up Met. Senengane kok gambar sinden apa iki. Ndi wonge? Ayo. Tadek, tadek. Ayo. Ayo Cahyu, ayo. Si tawarai, dibarai om alon-alon. Heeh. Om 3 2 1 ayo. Pindah awas. Ya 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 ajok ajok. Api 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 api. Lah iki. Aku kok mosok sakah wis ceblok. Gumon aku. Nah iki iki. Karo sinten iki? Ayo Vin. Kaya sinten iki? Iki Melani. Kak sing ngono. Iya. Eh rodok. Karo sing dikentuk sing senyaron. Yo. Eh sampeyan sono ayo. Yo ayo hop hop ayo. Tawarai tawarai. Ayo. Alon alon ayo. Pindo ayo. Pindo. Ses. Urung Mas, urung hey, men. Iki urung wayahe. Ya iki. Oke, nah iki. Lah iki lho. Kaise aku ki lho. Nah ta. Buke kuwi lho urung. Lah. Ngono wis malah ceklek. Loro sing urung tekan kono. Buke nyapo kowe kuwi lho. Ha kowe. Caruban kono. Ha. Ayo. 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 Piye to? Pindo mau lho. Sing iki. Ngene ta. Pak awakmu kaya pas main karo. Ayo, sikilmu kurang maju kowe. Wes ki lho. Kemaju. Iki alon Mas. Nek dina sikile ning ndi? Mbok ndi? Iki sing alus kaya liyane mau to. Iki duduk kater lho Pak iki Pak. Masa iki dibang Mas. Wale. Maju kok sing mundur. 3 2 1 ayo. Pindah. Ya ta rusak to, rusak, rusak. Semangat lho, semangat lho. Aku lho ora melu apa-apa kok melu. Halo Mas. Sing kepenak, cara tubanan iki kudu sing diresapi. Oh nggih. Coba contoni, contoni. Cara tubanan piye cara tubanan? Nah, kendangane nek kendangane. Pai conto aku. Pindo, terang, tung. Kartin Dayeng. Tayupe antara Tuban karo Jombang ya me padha. Oh iya sama. Lamongan
Lamongan Jombang podo. Heeh. Tak apal, Pak. Deh, aku nek dunia tayu tak kono percil. Nyapet kuwi kancane bareng kurang melu opo-opo. Bae tayu cewek. Kowe ra melu opo ya? Lho ra melu. Sing melu kundhat ta. Ayo duban kali Jombang iki, Bro. Iya. Bro, wis iki wis iki wis kakean arak bos saiki. Ere-ere. Isro. Ketane cuma sing roh nak kuntet kok aku. Iki ra melu ya. Ora melok aku. Aku ngresik. Iki ta yo kon seri duit bareng to, Pak. Sego kupat sego liwat ora liwat andum. Selamat. Nggih, nggih. Kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata. Ah. Monggo nderekaken macak. Tak bacutke lan kon perkara geguyon kok sambung gara-gara. Monggo nderekaken. Gantane kang